sing sangka Srigati. Ya. Sembah nuwun. Karokah Titi kalenggan sowan mring ngarsaning para punden. Ya. Binarum kerawitan jangkep komplit, Nduk. Weh, ngono. Malah tak gawake urgen pisan. Ya. Sembah nuwun. Ya. Pokoke arep ngaturake syukur-syukur kok Nduk wis suwe aku ora. Ya kuwi mau gelar wayang ana wing lalat jan pangkrongan wis ping pira? Oh, makaping-kaping, Nduk. Wong ngono. Biyen janji ana bladekan ngono kuwi panjenengane Kang Mas Kasno kuwi mesti diwenehke aku, Nduk. Ngono, Mak. Diwenehne kowe. Iya. Yen. Iya. Kowe janji bladekan aku tau nggawa pesinden londo barang rene kok. Ngono. Matur sembah nuwun sing tanpa upama. Iya. Sembah nuwun ya, Mak. Titi kalenggan sowan ngabiyantara mring ngarsane para punden. Ya kuwi mau lumantaran streaming. Wah, sing mirsani mapirang-pirang, Nduk. Wis pirang ewu. Wis genep 12.000. Wah, elok ya, matur suwun ya. Semoga anjay ya selalu. Elok ya. Diju menengake, Nduk. Ya. Diju menengake. Diju menengake. Kowe ngati-ngati lah nak ngomong karo Sindan ya. Masalahe apa? Kuwi kritis ae, Rap. Ya. Kene iki kuping ngrungokne ngalor ngidul ya. Ya. Diju menengake dhisik. Nduk Uun Febri Andari kelawan Nduk Lia Aprilia. Yo, jumeneng to. Semuanya yo. Hilang. Ayo sik ae rata, Mas. Selamat malam, Nduk Uun. Nggih, selamat malam, Bu Ibu. Sehat selalu ya, Nduk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Menika pesinden napa niku juara nasional. Tahun piro, Nduk, kae? 1944. 2000 piro kae? 2000 piro? 2016. Nggih, antuk juara nasional ya, Nduk. Alhamdulillah berkah. Lu muntur nang putrane ya iso ndalang. Amin. Diben mayang karo aku. Bintang tamune Abah Irun Percil karo sapa kae? Pesi Kabul. Hani Kusuma idolane sampeyan pokoke. Iya. Nek Timo Sindet kalah karo Hani Kusuma. Hani Kusuma ya. Tadi mbok kalah. Iya. Nggih. Ya matur nuwun. Arep kaya ngono Lia ya tak ajak nang Kalimantan ana Pancajaya. Itu ya ngentekne duren ora pirang-pirang ngono. Nggih. Jeng kapan meneh, Pak? Ya jeng ben anu Mas Mulyono sing bakal nimbali ana Tarakan. Oh, Pak Mulyono. Halo, Pak Mulyono. Nah, itu orangnya itu. Tuh. Dekate Pak Keslan. Oh. Pak Mardiono. Ya, Pak Mardiono. Oh, nggih. Selamat malam, sih. Oh, ingkang kala wau ana Pak Haji. Iya. Oh, Pak Haji. Kala wau pun anu suluk barang, Pak. Hah? Pak dosen wau nyumbang lagu suluk. Suluk. Nggih suluke suwae niku. Tenane to? Nggih. Lah nak kowe anu cilik apa gede? Napa nih? Apa kuwi mau? Suluk. Wah, Pak suluk. ora pareng gorobol. Mboten, kula niku teteh. Suluk iki tegese anu nggon pedalangan gitu. Nggih, Pak Haji Margiono niku Nggih. sae. Nggih. Apa? Apamu? Lah wau napa to? Suluk. Lah iya to suluk to. Wong edian ora.
Iya. Haji, selamat malam.